piye? Urip piye? Urip piye? Uripe yo penak ora rekoso. Awakmu maksudnya? Awakmu sing gak rekoso. Ya. Ki wis teko niki pipane. Soale lampune iki. Urip kudune ora rekoso ngono. Iya. Ora rekoso ya kepenak awake. Info hari ini ya. Padahal Info hari ini. itu pipane penak. Lampu. Lampu pentol ya. Lampu apa? Lampu pentol sawah. Lampu pentol. Heeh. Lampu apa iku lampu pentol? Lampu sing 10 watt. Sing kaya anu motor iki. Lampu pentol apa lampu pentil? Pentol. Sing bentuke Nek sing 10 watt ya lampu pentil ora pentol. pentol. Lak cilik nek pentol. Pentol karo pentil iku dhisik cilik endi le? Hah? Pentol karo pentil iku cilik endi? Ya, ya cilik anune ku mang aku gak ini Jawa. Apa? Ndile. Pentol. Ndile. Mosok Iya, nek piye wae? kowe tau roh iki? Alah. Tur-aturan aku. Mosok. Alah. Rae nondi? Tur-aturan kok sik ki wat. Nondi? Rae nondi? Alah, nggone nang adong kok. Nondi mesti awakmu roh nondi? Hmm? Nggone sapa? Ya ngene dhewe nek ngene wong di ngene dhewe. Tenan ta ora iki. Ya, ngene dhewe kok. Masa apa lali karo kanca, enak yo gak lali kok. Ngene iki ya wajib kok. Wajib. Iya kok. Ngono ya. Iki mang ceritanya ngecek apa iki mau ceritanya? Aku anu pengisian. Pengisian.